sliramu kuwi sapa sajake aku wis nate pirsa jane lali mas apa ya mung reka-reka tak mungkin nembe wingi jenengan lek ngobrol janji sapa ya aja dadi ati dik aku pancen lali dik wong sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki katon kuayu apa tenan mas kabeh ngendikamu aja dadi ati dik aku pancen lali dik wong sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki katon kuayu Wayu tambah manis aku nyuwun sewu mas kula badhe nderek pirsa napa leres mriki daleme mas Joko piantone alit mas kumis tipis lenjer kuning pilih mlampah kados Raden Mas Janaka ora kleru dik ning sliramu aku wis sapa sajake aku wis nate pirsa jane lali mas apa ya mung reka-reka wali tenan nembe wingi jenengan lek ngobrol janji aja dadi ati dik aku pancen lali dik wong sliramu katon siji wingi katon lempu ning saiki katon kuayu apa tenan mas kabeh ngendikamu aja dadi ati dik aku pancen lali dik wong sliramu katon siji wingi katon lempu ning saiki katon kuayu mantep apa tenan mas kabeh ngendikamu jelas wae bener to ya aja kurang percaya meneh ayo Nur ya mulai ya Nur ya tak boyong tenan kowe saiki